Fakola mongko dabo sapa Allah anzala minasama sama imaan fasalat audiyat dan audiyatun biko dariha anzala nuruno sapa Allah taala minasama sama isangking langit maan ing banyu ay motoron fasalat mongko mengalir ropa audiyatun jurang jurang atau wadi wadi atau lembah lembah oh, apa itu danau danau tak audiyatun jurang jurang biko dariha kelawan kadar utawa ukurane wadi dari misliha kelawan ukuran sepadane apa iku penuhe gedene wadi mau fahtamala sailu mongko nggawa apa sailu aliran banyu mau zabadan ing untuk ngerti untuk rabian kang mumpul-mumpul ay alian tegese munggah-munggah alahi ana ing ndukure banyu. Ya, dadi ana untuke. Dadi banyu iku lek nemplak lemah terus mengalir iku mesti ana untuke. Untuke banyu iku mau. Huwa utawi zabat untuk atau bui iku ma perkoro alawaji kang ana ing ndhukure banyu min bayane min kodaren saking kotoran-kotoran Untuk untu sing teko leman berarti kan untuke iku coklat ngono coklat butek wanah wilan sebadane kodar sebadane kotoran-kotoran Jadi ana barang sing ngambang-ngambang iku katut untuke dadi melu munggah nanggone untuk. onto e ka banyu banyune bening coklat. Wami ku coklat wae minai setengah saking barang tuki duna kang menyalakan sira kabeh apa iku ngurupno ngekakke cara Umar le manani ngono tuki duna padha ngekakke sira ngakki sila kape, menyalakan sila kape, bukan menyalahkan, menyalakan liwong bunga, ngurup no sila kape, mulut teko kalimat murup, corong gondok kan makan, ya, yeah. ya tau makan, jenis kura makan, corong bunga murup, rokokmu lurupno non, kompor murup non. Nopo, jari liane, jari ke kerupuk napa ngono oh, jarane liane, jarane kanca Tuban. Urupke kerupuk. Urupke kerupuk, tak biadok e masak ngono. Ke kerupuk. Le, Medura ya apa? Hmm? Eh. Apa nyalakan api eh? ngudi agi, menghidupkan. Waduh, menghidupkan api. <guruh> mima saking perkara saking barang tuki dunya kang menyalakan sira kabeh budake lawan diwaca tak walyae lan diwaca ya. Alahi ing atase ing dalem geni. Apa iku sing bisa di sing bisa di, dinyalakan mimatu kiduna perkara-perkara sing bisa mbok kakke fi, finari kang fi ana ing geni bayane menjawa diril al aldi saking kandungane bumi kandungane bumi ku ana perkara sing kene dikake ganjabi kaya dene emas. Emas iku iso nyala filoti, perak, lan hasilan tembako. Lan apa iku minyak-minyak apa? bensin, minyak tanah, terus apa? LPG bariku iku barang-barang tambang Mima tu kiduna. Mima tu kiduna. Iku kabeh teko banyu nah atuh banyu diproses nu, nggon dilemah iku mau dirajek nggone kolu njuru lemah ku niku sing radik ya para malaikat wis segala macam malaikat nah, ibtidho an karono ibtidho akhil yatin tegese karono gawe perhiasan aizinaten tekesi perhiasan au matain utawa peralatan yuntafa u kang di gawe manfaat apa bihim mata kalau awani kae dene wadah-wadah iza uzi banalikane diajurna apa jawahir emas lan perak kuya dijur disi arep digawe apa jabatun utawi utawi apa mau untuk misluhu kang sepadane kang sepadane alirane banyu ay mislu jabati saili sepadane untue banyu bahwa utawi jabatun mislu iku khobasatul ladih yan fihi al-kiru iku khobasah kotoran-kotoran aladikan yan fihi apa uh, al-kiru sebulane iku sebulane pande besi sebulane alat penghancur besi Jadi nyudok nasi pati berkoros yang mengalir, sing rupa banyu, iku ono untue. Begitu juga emas dan perak itu pun ada kotoran di sana yang yang tidak terpakai. Sing terpakai itu inti atau sarinya ya iku emas lan perak iku mau nopo banyu yos sarine banyu tutu untue. Ya, emas iku yoi ono kotorane. Di masih dok dibuang setelah diproses dalam pembakaran. Lah untuk untuk itu mau dibuang tidak digunakan, tidak digunakan tidak berguna. Kadalikak kayak mengkuno almat Kangka sebut ya ribu gawe Allah Allah alhak ya ribu opo yadribul haqq wal batil ali ya diribun gawe conto Allah Allah al haqq ing kebenaran wal batil lan kebatilan ai masalah huma perumpamaan sapa Allah ing karune sing sing zabadi untuk iku keba'dilan. sing kebenaran ya banyu ini mau yang bisa dipakai sehingga kena dipakai kebatilan mu undu la fa amma mongko anapun utawi undu minasaili sangking aliran banyu mau wamalan barang-barang uki dakang di kakno obo alahi ingatasi ma, yang dinyalakan obo alahi ma bayani minajawa hili sangking cawahir dekeseo barang tambang fayad habu mongko jadi ilang opo yo zabadi mau jufaan kali nganggur aibadilan marmian terbuang opo bihi zabadi mau tiga onok manfaati Wa amma ma utawi barang yan faukang manfaat ya apa ma annasa ing menungso minal ma saking banyu jawahir lan barang tambang fayam kusu mongko tetep ai ya beko tetep fil ardi ing dalam bumi zamanan ing dalam waktu kadalika zaman ing dalam mongso yang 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 apa yang ditentukan katalika kau mengkono albatilu al al utai kebatilan yad makilu yad makilu kurek eh eh yad ya kalimat-kalimat sing gak sulasi gitu Kalimat sing gak jenis sulasi. Ya mahilu kan men dadi rubai. Ya mahilu jadi uh, rusak apa kebatilan wayan mahiku landa rusak. Wain ala senajano ono ing dukur, opoyo kebatilan, al hati ngalano kebeneran. Senajano ketok-ketok gede, ketok, ketok nondukur dewe. Tapi tetep waiku gaunok apa-apa nih. Fi baktil aukoting dalam sebagian waktu. satu waktu kebatilan itu seperti tampak di permukaan megah ngono kuwi mumbluk mewah ngono iku wal kebenaran tapi kebenaran iku sabitun tetep bakin abadi hmm. kadalika kaya mengkono almasku kasebut ya dribu gawe perumpamaan dong gawe contoh ayu bayinu dikesin jelas no sapa Allah Allah al amsala ing pira-pira perumpamaan le amal api iku hasilnya mesti ketok manfaate ketok. le amal elek iku hasilnya mesti gawe rusak manfaate ya kaon manfaate dibuat di amal apik iku mesti ketok hasile ana oh no. amal elek iku mesti hasile rusak tur dibuat iku amal elek Quan إllatajbulbbiul khusna walam يstajibu la la anna laa fil almi a walah la da ulaikahumsul khi wahum jahananam wabi salmihadi lil ladzina istajabu lirabbihim ku kedhe wong akeh istajabu kang jawab i sapa ya alladzina lirabbih marang pangerane alladzina tegese aja bu manut sapa ya alladzinah ing rabbihim taat al husna itu gege apa ala jannatu tawisu wargo walladinal lam ammu yastajibu kang ora jawab bi ora manut Lahu marang <coughs> Lahu lahum marang rabbuhum wa umtawi alladinal kufarun kafir law annalahum ikul lamuna sak temene iku kedue kufar Opo wae barang fil ard kang ing dalam bumi jami'an halis kabehane wa mislawulan sepadane. Ma ma'a usardane ma, ma lafadz do monggo yektinebus supaya wong kafir bihi kelawan ma minal adabi saking sikso nah, wong sing gak iman ngono kuwi Gusti Allah wong sing kafir iku bakal apa? bahkan nampak kerugian, yang kerugian itu tidak bisa ditebus dengan apa, berharganya bumi bahkan ditambah dengan bumi yang lainnya lafta taubih yakti podo kepingin nebus sopo yang kufar saking sikso padahal tidak bisa ditebus itu siksa ula ikaute mengkono ngomong kufar Lahu miku kedua ulaika suul hisabi utawi sa hisab. ele hisab. Wahua utawi hisab. Iku eh iku al iku al muakhodatu. Iku al muakh al kang dituntut bikul lima kelawan sekabehane barang. Almu'ahd kan dipundhut bekulu lima kelawan sekabehane barang amilu kang ngamal sapa ulaika hu ing uh, ing sepuro minhu saking ma babar blas. Kenapa iki merupakan dosa Pangkali dosa yaiku gak gelem iman nang ngone Gusti langkali dosa. Dadi akhir disiksane iku siksa abadi. Oh. Nah le, wong iman mukmin tapi gawe dosa ya tetep mlebu tapi diincipno nang ngone neraka disik disiumbah dosane ditebus sampe siksaan neraka. Nawu pilam ing dalem napa napa saged dam nghindari neraka isa tanpa encep iso, ngono. Yadh kulo yadh kulo janah biwir hisab iku. Wa ma wa umran iku jahan namun neraka jannah mabik salmihat lan niku saelek-eleke panggonan al-firasi saelek-eleke lemek ya yo neraka Wana wa nazran mudun fi hamzah ing dalam ceritane sayyidina hamzah wa abi jahal